Jauh tukaran. Kalau tukaran, lek tukaran ora tak kei. Menang. Iki lho. Ya, sing ngakur. Aja dipitet tah cilek. Aku tunjuri sapa lho. Halo teman-teman, welcome to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, puasa ini lagi jemput Kak Lydia ya. Ya, Lydia Fred ini pulang sekolah. Kita jemput bersama dengan Desa. Wah! Cuak. Dan Mas Yo. Tadi itu Kesa tak anu. Kesa berangkat, Nasio juga ikut. Kesa pakai jaket dulu, Dok, ambil jaket. Nasio bertanya-tanya. Kenapa kok enggak jaket, Om? Ben enggak ireng, Le. Langsung Nasio cukup jaket. Ini sambil nunggu kakak. Di sini biasanya banyak orang jualan karena ini bulan puasa, bulan suci Ramadan. Ini enggak ada orang jualan di sini, teman-teman ya. Biasanya ngene iki wake bakul. Tapi sekarang enggak ada. Jadi arek-arek iki pengen tuku jajan tapi ora enek bakul ya, ora usah. Kan puasa Mas Yoyo. Hah? Apa? Piye to? Apa? Ngapain itu? Awal biasanya aku tahu gede-gede. Ambil kocok aku gimana? Dia apa? Biasa kalau foto gimana? Actionnya? 1 2 Piye? Oke, 1 2 3 Lagi ini aja. Cekrek. Udah. Jati. Masa gitu? Itu tuh kakak kok belum pulang. Itu kakak arepin dulu deh kakak. Itu loh kak. Salim kakak, Salim. Lo terus balik lagi ya. Capek. Rotok muter yo. Rotok muter kak, cukup pera kak. Cukup pera. Dah. Alah. Ayo kita. Oke. Aku malah aku klambine sing molor. Aku molor ndamno. Harusnya kan. Ya, ucul rene iki piye? Aku tak makan iki sik. Ya marek tak. Anu teman-teman. Aku plek bor karo katul tok iki ya. Jauh tukaran. Kalau lek tukaran ora tak kei. Menang. Iki lho. Ya, sing ngakur. Aja dipitet tah cilek. Aku tunjuri sapa lho. Astagfirullah.
Keluwen gas keluwen. Grup-grup cilik-cilik ini ngono iki. Iki karo ponakan iki ngono. Tenang ta lo. Kudu anake berarti, kudu anake lu tutul, ngawur. Astagfirullah. Tenang dhewe to. Wes entek kono-kono melok liyane, melok liyane. Gabung. Gabung, bentuk kelompok. Rono. Iki kelompok dhewe-dhewe. Karepe. Ya ra dibolo. Kono. Entek makane. Nah iki kurang rek babon iki. Ya Allah playon. Iki sing ketok mung kumpul kan lho sampah debok iki. Ya Allah ning kene. Ning kene bocah iki. Ngintil lah ya. Randi bolo deh. Pitik BKD soalnya. Liane pitik kampung. Alah ta. Apa? Wis tak dom kabeh mau iki. Ketang mlayu rono rene lho iki. Iki wis minggir. Iki jan ngrusi wong tenan kok. Iki wis dideweke bareng ngono cek. Ngrusi kancane kok sing iki. Iki kurang rek iki babon iki. Ayo nang ndi? Kono wis kono karo anak-anakmu kono. Iki mesak nurung leh. Kancung ngono to. Kene mangan sangat teng. Ku jago iki bekal kuwi tapi nganu kalah. Ora kena dicampur trae iki titik ku jago loro iki andalan iki. Lho. Jen, kok breng rusik kancane lho. Jan, wis. No, sing akur. Oke, teman-teman ya. Ini kebon iki wis karo Bapak Sirowasi ya. Jadi setiap harinya mulai koret-koret ya. Tandurane ada banyak. Tandurane iki durane iki mulai agak sehat. Sayange kecedekan dengan anu iki. Alam bukat. Aku kon ngoret-ngoret ning kebon iki jan ra godak blas. Iki nyapo. Wis ditumi kok. Ayam kurang ngekeh pakannya paling. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah support channel kami. Arigatou gozaimasu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.